Kamarkan sampira di kawijengan. Kalau sakit dan saking senikut dagepan mekar budaya pimpinan Bomo Kaswan ingkang saking jalan Jambe RT 8 RW Kalih Tritik Kulon sakit sowan wonten ing timbalan dening keluarga besar Bapak Yuli Andrianto lan Ibu Yulianti ingkang saweg ngawontenaken pasang tata kerabat sapro ngawontenaken wali matul hitan Mas Bagus Faris. Mugia kawula saged saking senikut dagepan mekar budaya saged katimbalan wonten papan paleggahan wonten ing mriki. Ananging satrene pun kawula pribadi nyambut damel wonten ing papan paleggahan sepindah. Atur pambagyo katang jumateng Bapak Lurah sajunjang supratipun tansah kula hormati. Lumantar sakadang saking Bapak RT RW ingkang asta wonten ing RT 9 RW 3 ugi tansah kula hormati. Saking jajaran saking para pinasepuh aja sepuh dalang kesepuhan lan ugi jumateng kadang saking para alim para ulama para santriwan santriwati ustazah ingkang sedaya kang lubuh ugi tansah kula Boroni saking Forkom Pincam setempat ingkang ngetopen Jalan Swadaya Gang Wijaya Kusuma Tambak Kerja Cilacap ugi sedaya kanthi kang kula hormati. Dene wajib kula sakedang saking senikul dagepan mekar budaya pimpinan Bapak Kaswan Kabiyantu Ibu Lengger Sekeloron
wonten Diajeng Ayu Safitri Hotel kali Diajeng Ayu Darti Sakralan dan Tata Tarangsari kandidatur semoga diberikan Gus Budi para kadang yang medal sasi sedaya kamaring kabusono yos